Iyo tak ter iyo. Ya wis sama. Iyo tak ter iyo. Yo ayo ra apa. Yo. Bang menang wae to, Wan. Lagi melu nyong wae yo. Mending menang wae, ah. Menang wae ora oleh duwe. Nek ndi? Hm? Ndi? Kepek pete. Alah, pete. Iki jaman biyen lah, mbok sing liya, gah ora apa-apa. Gedang kraan, peta pete, peta pete. Pete iki penghasilan. Ngerti ta? Enggak. Yo. Oleh hasil. Siro sing amek, ah. Yo tak ter yo. Yo ayo ora apa-apa. Yo. Gas kan sing menek sira. Oh sira jeneng-jenenge diter. Iya sira sing menek. Ngawur. Wis gek cepet ayo. Lak sore kok sira wae. Iya to, gamane. Peninggalan Majapahit. Kok kuwi kok sisan. Diwit eh kuwi wit eh kuwi walah gampang nek wis kene to nyong wae nek kur kiye heeh ya wis lah nyawake lemes banget tasio wis ya wis penak sik nek tak njupuk ondo sik kok ondo barang genter wae genter yo gek cepet lho wis gek mangkat gak cepet wes ya ki genter ki jurakan lo kegedean lo ngawur geret lo cocok oh, gak cepet ini tak buat genter sih gabung lo tak rewangnya kok kesuwen ah bet sak mini ya saking gampang ya kita ini atau gula yang nyup ah woi kau balik ngawur reket geti ah dandan dandan nih badal lo Wong sapa ge? Gon Eri. Wah. Kubangan wae yo wis. Ditekre pete jare, nduk pete jare. Oh, oke, okay, met kene ge. Oh. Wah, kae wis teko gentere ge. Cile. Suwi temen lah. Nah, yo kok gue ter gak redek. Wis ngono penek. Ku dolonge ge, gojake sik. Wah, sendoke ku lunga apa lah. Ora, engko dolonge. Lalu ora. Cepet nah. Iyo priye iki? Kamane ketake bae. Iki kok ngene? Heeh. Yuk, tandare nggon kuwi. Tubet e. Wong ngono nek nyantel ngene, ya ning gubet ning gulumu. Wis, kok kan wangsul ning akhirat. Hmm. Katoke mana-mana? Alah. Iwan tak kayak kacamata Wan. Wis semoga. Wis salon-salon. Generasi lo. Oke. Aduh. Yuk, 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 kena apa sih gila? Untung kocok mata nih, kanggu tenan. Ada nyaluk bayar nih. Siapa? Wis ta. Tampung. Sawit meneh, Wan. Inyong ono perlu meneh ya. Lah, alasan wae. Darusan barang ya. Wis sakbet nah. Alah. Lah iso ge wis sampiro ge. Wis ku baras darusan. Kudu wong genep regane, ora ora kabul penunggune jare.
Ya wis. Kok menyang ora teko saya ora kabul. Eh bayar e. Ari ndi? Lah sakwit meneh. Ya ora. Ora gelem sakwit meneh. Ya ya wis kon kuwe kok. Kuwe lho. Mekek ipete wae sak lur kene. Wah, ojo rugi. Sakwit meneh lah. Alah, iki ono sak. Iki wis dinteni Pak Kyaine yo nyong damuk ya ngono. Ora kabul menemune. One more, one more. Ah ora ana ana. Wis nyong dhisik ya wis nabung sik naon sira ya kena tak popo. Ah, wis. Keset. Alah, wis. Disik ya. Wah, ya eh ra bayaran meneh. Loh. Oh, iya nge mall ora bayaran. Jan. Wah, bayi jam 4. Bayi nonton Adi Jago ya dino iki. Bapak Adi Jago. Eh, kebetulan. Piye kabare? Apik. Rupa-rupa kriminal nek iki. Yo ora. Ora nyono proyek kira. Kenapa? Sengit banget entah sampe pete. Ora dibayar sare ngobong. Mergone opo kuwi? Yo mbok sare siji meneh yo nyong selarak darusan bareng kok. Wis saiki ira tak jeki nyolong. Ini dee, lu didol maruan wis. Wah, ini jadi masalah nyolong ini aku pegai. Lah, dusoy. Lumayan lu. Yo, lumayan lumayan tapi yo duso priweng lu. Nah, jadi orang berkah. Biasanya yo nguk. Yo, orang aku yo nek. Apa nek aku biasanya memang jam sembilan cok nonton Adu Jago, aja Adu Jago lah. Yuk gaye. Yuk gas priweng. Wes jam sembilan wes jam setengah papat. Lah wayahe nonton Adi Jago. Ayolah rewangi lah. Kesubang itu. Nah, engko nek ketemu wonge aku malah yuk kena. Lah menang wae yo kan jenenge nyono yo jangan dikunangan to. Nek kunangan yo ora wonge lah aku malah kasih yo kriminal. Cah iki ji arek amek. Peten meneh to, peten nang kono kae. Ye. Gas. Rawani sik meneh wae lah. Aku tak Adi Jago dhisik lah. Wis jam setengah papat dinteni kancaku nang magunge. Wis kana. Wis. Ah, ngel. Situ meneh wae lah. Halo. Yo, situ nyolong PT. Cek nyolong uga. Lumayan jan. Duh, gara-gara motor nang bengkel, nanti nanti laku dah. Man, oh di sini lo. Sekarang melaku-melaku ya, motornya nang bengkel ya, payah ya. Nah, apa? Rusak mbok apane kae? Bodol. Nang kene ngopo ketok kok gek bahagia, teman? Bahagia gondolmu. Kesuh banget yo. Nang ngopo to? Langsung nduh pete kesel-kesel. Gak punya bayaran, ya zong. Sopo sih ngakon? Nah, biasa, Pak. Juragan pete oblong. Ya minta busi kok kena ya lah iya lah mau nak bayaran lah belas lah metu gitu. Oh beneran ya anak siram kira motornya rusak apa yo mau apa nih perlu bayar rang yo perlu bayar bayar ke kayak nilalah yo tak iya duitnya ya angel sih lo songnya kayak angel mulah mantap wes milunya nggak eh apa jadi obrolan petenya apa colong gitu saya peten dilarang. Duh, maksudnya nyolong. Wis menang wae duit. Santai wae paruan. Maksudnya nyolong. Ora nyolong. Dadi ki cara carane nyukuk upahnya ngono lho. Wah, dadi ora nyolong. Wis gek cepet ayo, rasa pikir. Ya wis lah yo. Wis. Lumayan iso gawe ongkos. Wis nang kono kae. Nanti wae menang wae. Klonalen. Ah, kaib. Kaib apa? Cai pun pun nak buat, oh, nak tuju buat. Ya wis sih tak. Pagi luruh lu. Wis menang buat. Ya mudah kan? Hei, kita cukup lu belum? Kami di kon mawan lu. Wis. Hei, pada nyong balik. Bayaran nyong ye. Terus. Apa gara-gara mulut tak bayar yuk?
ning rugi besar ki mau ki. Kudune dadi duit akeh mau ki. Sabar wae lah. Ben iso nang gantine meneh. Ora rezeki ki pirang-pirang. Ya wis. Ikhlas. Ndelok-ndelok iki. Eh. Ya iki jatah nyong. Sira mau ngejek-ngejek. Sira mau ngejek-ngejek nyong kok malah. Ora ajar. Waduh, tangan ora iki. Nang ndi kok awake? Banter-banter mayu. Apok bocah. Yang dapusi aku dapusi uang pakok. Meralek nongkoni, kenapa? Tidak ada.